Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtighai mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Ahwasul khusus limu alif hazal kitab nafa'anallahu bihi wa bingulumihi fidaraini amin ya rabbal alamin bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa inna maqala angin pestine ngendika sapa Nabi Lut zalika ing mangkono lau annali bikum kuwatan au awi ngendika niku li anahu krana sak temene utawi Nabi Lut iku lam yakun ora ana min kaumihi saking kaume Nabi Lut apa nasabun nasab balkana balik ana sapa Nabi Lut ana iku ghoriban gharib fihim ing dalem kalangane kaume Nabi Lut li anahu krana sak temene utawi Nabi Lut iku kana ana sapa Nabi Lut awalan ing dalem kawitane ana iku bil ngiraki manggon ing Irak manga Ibrahim sartane Nabi Ibrahim. Falama hajara mongko tetkalane hijrah sapa Nabi Ibrahim karo Nabi Lut ila Sami maring negara Sam arsala mongko ngutus hu ing Nabi Lut sapa Allahu Ta'ala Gusti Allah Ta'ala ila ahli Sadumi maring warga Sadum. Wahia utawi Sadum iku qaryatun siji desa nginda Hamsin ing dalem kutha Hames. Awil makna utawa maknane kawaitu lamuna kuat sapa ingsun ngaladafni ing atase nolak ladafatu yakti bakal nolak sapa ingsun kum ing sira kabeh bal aktasimu balik ngreksa sapa ingsun binginayatillahi ta'ala kelawan pitulungane Allah Ta'ala. Ki ana siji sejarah ngantek Nabi Lut ngendika nek aku ki duwe kekuatan sing ampuh utawa duwe semacam dedeg piadeg sing kuat. Oh tenan kowe kabeh tak gusah. Ngono kuwi.
Gusah. Wong nyebuahi ya. Ana tamu sedo tindak indiki. Malah ning ngarepan do antri. Malah ana sing nguncali kembang. Ana sing nguncali cawet barang lho iki. Saking gebangetene kok ya iki critane iki. Woe dantenan iki wong medeni wah nyebahi tenan yakin wong-wongane nyebahi tenan nek iki. Wah wis. Mula ngantek Nabi Lut ngendika agusah do tak tendyangi tenan kok nek aku ki upamane ndek kekuatan ngono kok ngantek Nabi Lut omong ngono kuwi sebabe memang ning kalangan kaum iki ora ana hubungan apa-apa maksude ora ana nasab Nabi Lut di tengah warga masyarakat ngriku niku dudu keturunan niku ora kelahiran kono ming pendatang kok ya Nabi Lut ngene kono jadi mung pendatang sing asli wargane kono kuwi nek Nabi Lut ki wong adoh teka rono. Wong adoh. Ning kan pinter dadi jenenge we kelas nabi to. Pendatang pinter gek wong iki arif nyenengke. Mula do ditampa warga masyarakat kok ya. Wong neng kono ki ghoriban nglumbara merantau. Dadi dudu asli kono wong asal usule Irak kok. Nabi Lut niku karo Nabi Ibrahim neng Irak kono. Ha terus hijrah wong loro niku hijrah neng kutha Sam. Tekan kutha Sam wis dewasa oleh wahyu. Nabi Lut niku terus oleh wahyu kon teka ning warga masyarakat desa Sadum utawa Sudum. Lah Sudum niku siji desa ana ing dalem tengah-tengah kutha Hamsi. Dadi udu keturunan kono, udu kelahiran kono. Makane upamane Tegel ki ora apa-apa wong kabeh udu apa-apane kok. Beda nek sing kelahiran kono rak ya kae mbahne. Nggone kono kae like. Sing kene iki pakdene, gek iki ponakane, prunane ngono sok ana kiwa tengen muter kae nek iki sudu apa-apane. Makane rada tegel Nabi Lut niki rada tegel lah pipite udu apa-apa kowe kok. Termasuk garwane gegawa. Niku mula dadi gegawa udu nasab kuwi. Endi bojo nang kono dilalahi oleh turunan kono mula nyebahi. Wis pae Manggermo sing kok piye to? Manggermo. Germo jurang. Ora mutu tenan bojone ya ora mutu tenan. Wong iki tamu-tamu le do tekanu warga le do teka ning kono kuwi pancen diacarani karo bojone dhewe. Diandar-andar karo bojone. Do tekane nggonku. Iki bapakne iki ditamu sip-sip ngono kuwi sih. Dadi bapakne iki muni ditamu sip-sip wae. Wis nek ning warga kene tiada duanya. Wong e jan sip-sip tenan kae. Engko nek kepengin kenal tak kenalke ning ya anu apa DP lah paling ora. Lah kok DP
Lah ngarep kenalan JDP. Wae ya cangkem germo iki wangun kok. Nek do ngrayu ki wangun kae. Makane Nabi Lut rada tegel aku ki udu wong kene. Pipite cara kasarane nggusah upamane di kekuatan mung tok gusah nang kene nek do ora trimo mung tak jak gelut to. Nek di kekuatan ning ora ngono watake Nabi sejelek apapun kaume ya tetep didongakno. Wong Nabi iki nggawa kaapian ora kok nggawa tingkah-tingkah sing sipate terus dadi ngerusak apa dadi permusuhan mboten. Nabi niku mboten ngaten-ngaten niku. Saiki ra apa-apa dadi rame. Dadi apa-apa iki mung dadi pemicu permusuhan, pemicu saling tabaghadu, saling sengit. Terutama sing lagi anget niku pokoke PWI karo Baklawi. Wah wis ora karu-karuan. Kabeh ngetokke siunge men ketok gek engko ujung-ujunge tendensine mengkor masalah duniawi. Wong sakjane iki nek kur masalah kaya katen niku iki wis santai wae. Lah nek mung palsu gek niate golek donya, ayo ora usah diundang men ngono. Agek kae statement iki akeh le khurafat, statement iki akeh le nek ngaji ra tau maca Quran, ra tau maca hadis ming ndongeng sing ra nyata. Lha muni mati neng alam kubur disiksa terus diparani Habibe malaikat Malik mandek le nyiksa. Malah malaikat Malike salaman nyucup Habibe. Mulai iki yo cerita ming ra jelas kuwi yo. Iki gek yo piye. Omang delok nek cerita iki walah. Lah yo doktrine ra mutu kok yo. Doktrine iki yo ra mutu, yo nek ra mutu sing kok ngono ki ra usah dienggo. Nganggo sing mutu-mutu. Wong tetep donya iki isine werna loro arepa secara formal Habib udu turunan Nabi seperti kita juga udu turunan Nabi. Nek sing apik ya dienggo di dadekke semacam pitutur luhur, nek sing ora apik ra usah ngono wae. Nek sing niate golek donya nganggo statement palsu ya ora usah dienggo, ora usah rungol. Penak jane urip. Wes saiki saya ngombro-ombro GPK do membantu melindungi HB nantang Banser sing do sengit karo HB terus golek apa kok gak ki antarane Banser karo GPK ming ra salat kabeh kuwi. Ming rebutan balung tanpa daging iki. Upamane ana sing mati ketoke mati sangit. Wong sing ditulungi sing dibela ora ana kejelasane. Sing paling top iki saiki GPK rombongane ngenengke ngaji rutin seminggu pisan. Kitabe Hikam ngono ampuh. Wah, top saiki GPK Banser ora trimo. Ngenengke rutinan ngaji kitab Ihya Ulumuddin. Wah, iki ya gijos iki. Bakti sosial saiki GPK nyumbang neng Wonosari. Bakti sosial Banser gaweke omah neng Kulon Progo. Ngono-ngono kuwi sing apik iki jane ora kok menyetok wis. Saya tantang 1 lawan 1 siap. Oh, sok marahi ngopo?
Nek dipikir-pikir marahi ngopo wis ngono. Itu apa mbok ya? Mbangane kuwi mrene nguncali telung slop apa piye mah. Harmoni ra apa-apa, harmoni weh. Atas nama GBK atau atas nama Banser amat sangat memberi apresiasi terhadap warga masyarakat yang masih eksis dan istiqomah ngaji kitab kuning. Tanda apresiasi positif ini ada sumbangan 5 slop tenor. Wah. Ini stop banget. Tuh, yang kedua insya Allah karena begitu salutnya tim Banser atau tim GBK, insya Allah kami selaku pengurus dan pemimpin akan mengajak dan membawa warga GBK apa warga Banser untuk mengikuti ngajinya. Wah, istimewa. Dadi marai tambah pinter, GBK saya pinter, Banser saya pinter, wah jos banget. Tur cetha ganjaran iki genah, mbok urung pinter kowe wis ana ganjaran kok. Wes niki ya mengkor mbakane ra omong. Masih wegah ngaji iki anggota Banser tangga-tangga kuwi. Gek nek serawong harian kae iki ya tak pikir ora tek pinter jidoen iki. Ya ora tek pinter jak ngaji wae angele ra elok-elok. Nek kon gembar-gembor sing jedulke swara-swara seru sing berbau anarkis sing berbau kontroversi, wah kendel-kendel. Marahi ngopo mbok yes. Urip angger nglekase ngaji, bar ngaji ngamalke isine kuwi wis jelas ganjarane ra umum gedene. Angko selain kuwi terus glidik. Wis top banget nek sing kakung-kakungke ngaji. Engko rampung ngaji ngamalke nek kira-kira paham. Awan titik kok jatahe glidik-glidik. Ngenten iku wis mati mesti syahid malah. Agi arep glidik kae dilalae kesandung nang ngarep lawang omah kae. Kejungup. Bathuke ketanggor lingir lawang. Nah, terus koma. Bar kuwi mati wis cetha swarga, masalahe mau niate kesandung arep mangkat glidik. Lah nek kok gembar-gembor do sapa sing wani aku pokoke tak tantang ayo. Wis Banser ya gelem liyane ya gelem. Kuwi engko upamane mati ya sangit, upamane menang ya ora ngopo-ngopo. Wong ya padha karo mingrebutan balung tanpa daging. Balung wedhus digule enak dadi lelung. Nek balung wedhus lah iki balung asu Ciden. Ayo malah ning malah ya Allah. Mbak ya wis. Aku anggere mengikuti sing kau niki do golek apa sih ya. Wong ya werna loro, donya iki tetep werna loro arep piye-piyeno ya ana sing apik, ana sing ra apik, wis urip iki ngono kuwi wae rasah mikir piye-piye. Habib ya ana apik, ana ora apik. PWI niku ora sing begitu berjuang memperjuangkan turunan Wali Songo to, ngene kan Wali Songo. Sing mempertahankan nasabe Wali Songo, sing nasabe Wali Songo niku asli keturunan Nabi. Asline terus diperjuangkan sing selama niki mah ora ana wong ngakoni. Habib sing dudu turunan Nabi gembar-gembor ngantek dadi subya-subya ngantek dadi ngono kuwi. Padahal inna akramakum indallahi atqakum.
Wis Quran iki pokoke ora nganggo nasab, sing paling mulya saka kowe ning ngarsane Gusti Allah iki pokoke sing paling takwa. Ora ndek keturunan kae angger takwa wis paling mulya di hadapan Allah, iso ngonsep urip, ngonsep umur, ngonsep kahanan, terus bar kuwi diprogramkan menjadi amaliyah ibadah. Niku wong sing asli mulya malah. Ngagi aku sing turunan Gus ora tau ana wong ngaku. Ora tau protes. Asline kan Gus Bur aku. Ora kok tobur yo ora. Ngono yo. Kok terus ngono wae ribut. Aku seneng nek ora dianggep ning terus ning ati iki ayo saiki oke-okean catetane wae ya terus ngono. Arep ora ana wong ngakoni ra ana wong nganggep kae sing penting oke-okean catetane. Catetane malaikat raqib karo ngatit kowe. Ya kowe bib kowe Gus sing rakibe titik gek aku gitu. Ning nek raqibku untek-untekan catetane ya tetep ampuh aku ning ngarsane Allah kono. Tetep ampuh aku. Nek catetane raqibku kebak. Gek nggonmu malah ngatit. Sing kebak. Mula kok karo ngatit akrab banget. Kok le akrab. Jebul kok nyateti. Karo ndak dina anu kok ya dolan drono. Dolan nang gone ngatit. Nglakoni hal sing kira-kira elek niku ora padha karo ngakrabi ngatit. Mbok ya alu wong rakibe wis ora duwe kejelasan tentang nasab, kejelasan tentang keturunan ra masalah. Sing mulya iki masalahe ora kok keturunane ning sing mulya niku ngamale. Ngeten iki lho tangi turu salat subuh. Sip to, sapa ngerti Habibe Poguse mahrung tangi ya. Lah ya menang jenengan to ya ene wis tangi gek kono rong tangi. Nih. Gek bar subuh jenengan ngaji kono mah blas ora tau dadi maca wis teng blangsur wong ora tau ngaji kok. Wah tenan jenengan ki nek krungu karo ndelok videone seorang Habib utama tokoh ngoten niku di video kon maca Quran ki lah ya Allah. Berarti memang ora pernah ngaji blas maca Quran wis dari segi makhraj dan tajwidnya ambyar. Wis piye nek ngono rak ya mah menang jenengan to sing irunge mendelep. Nggone kacamata mlatrek terus. Gampangan. Ane ya ini nyatane wis oleh loro. Nomor 1 salat subuh, nomor 2 ngaji. Kono mah isih bangkong. Iki catetane cetha lho iki esuk-esuke ngono ki nek ngono ki ndak dina apa ora sesuk keweleh-weleh. Kula jebul iki sing irunge mendrep malah catetane kaya ngene kok. Lah iki sing ketoke muni mancung-mancung gagah malah zong ini. Karena memang bukan bleger nilainya itu bukan bleger. Mah wis ngaji pendak esuk wa mongko buar kuwi sing lanang mulih langsung gogoh-gogoh sak kathok ning centelan kono. Langsung gogoh-gogoh goleki udut. Ketemune duit 100. Wah, lha iki kok iso ana duit 100. Kuwi urung dingerteni sing wedok, langsung jiko goleki sing wedok jebul ning pawon
Iki lho aku golek rokok ning sak kathokku kok ana dit 100 nyoh iki lho nek arep dienggo cecekel. Sing wedok langsung guyu nuwun Pak. Wes pokoke akhiratku kuwi. Ora ya top kuwi to. Bangane tangi turu ra ngulungi malah mengakon. Ora ngulungi mah mengakon. Gaweke sarapan kae. Wedang teh rada bening kae klenyit. Ngono ya langsung bismillah tak ombene. Wong sing gaweke mbok wedok ben kono ki seneng ngrasa diajeni le kangelan le rekoso. Ben seneng ngrasa diajeni le kangelan le rekoso. Iki berarti dalile nyerawungi keluarga dengan baik, ngibadah meneh. Padahal bening klenyit kae. Karena niat pengen nyerawungi apik bar ngombe muni wah jan nek esuk iki wedange tonjo tenan. Ngono kuwi wae apa ora? Padahal klenyit. Ya tonjo tenan nek iki kemepyane langsung gembrobyos aku. Sing wedok krungu ya mesem kae. Ya seneng to diajeni kok. Sing wedok guyu kae jan. Kemepyar iki. Bar kuwi sing wedok bengok. Ha wis gek sarapan dulu tak sambelke tempe bosok. Mula sambel kok warnane kok. Ya 100 iki udu jatah kok ming blandangan ya. 100 iki udu jatah kuwi ming blandangan tek golek rokok weruh. Urung kok per harine wis dijatah wae iki wong lanang apik iki. Ora kula ndek crita ngeten niku iki terinspirasi karo napa sing tak lakoni kok ya kuwi. Lah kok terus nek apik-apik kaya mburi gah. Senengen kok bol. Mbok ngalem dhewe. Kanggo dhewe pokoke. Arep padha menjem-menjem ae. Ya ora keturunan sing paling baku iki ngono-ngono kuwi dadi program-program ibadah sing terrealisasi dengan nyata wis sibuk banget. Sambel ketempe bosok ya terus madang kae. Dasare segane jemek rada kemutuk. Cocok banget. Cocok banget kuwi. Ya lucu sih. Iki lho tak sambelke tempe bosok karo tak gorengke tempe. Lah iki terus piye iki? Ora cocok. Wis sambele tempe bosoke lawuhe tempe. Ora kacek. Kowe yo semangit. Wah. Ning yo wong lanang sing memang programe ngibadah. Dicawisi kok ngono karo sing wedok ngen-ngene pokoke tak gawe lega wong-wong lanang ki wajib nyerawungi kanthi apik wis ora ketan ning ati kepeksa ning digawe lega. Jane ning ati kepeksa asline. Wes. Lenjiko ya rada ukih kae men lega sih. Lenjiko sego ya ukih, sambele ya ukih men lega. Ning ora dientekke. Ora dientek. Sing wedok kok omong, lah kok ora dientekke, Pak? Enak tenan arep tak nggo sangu kerja tulung bungkus. Apik tenan. Tulung bungkus nang.
Enak tenan. Oh iya. Golek kertas minyak itu dibungkuske. Lho sangu kerja tenan, menyang kerja guangkal. Oh nek iki karangan iki. Iki nek ceritane ming ngarang lho ra tenan lho iki. Engko sing wedok terus waton. Nole nundes kok tak bungkuske tak kangelan tak gaweke ming tok guang. Ayo ora kok dikuah mau nanggon keterangan ngaji lah ayo. Wah iki kok terus nggo nuduh. Nek garwane jenengan ya sangu ki ya sangu tenan ora mungkin diguang kok ya. Ketok kok wong-wongane dokoh kok ngono kok guang. Guang piye, Cuk? Jal, nek ngeten niku rak ya apik banget to ngibadah tok. Mbangane sing sombonge pol karena muni duwe nasab. Bahkan ning omah kuwi sombonge pol. Ora ngopo-ngopoe langsung nek dawuh sadet saknyet ora ndelok kahanan. Tenguk nang kursi ngono langsung bengok, "Mabu." Wes. Pundakku keju tulung pijetono. Ya gandeng sing wedok wedi ya terus langsung ngingkul wae iki. Pijeti. Kurang seru. Wah, goleke palu. Wah, jenengan ora ngerti gaya hidupe mereka ngono senengane akon dimulyake dimanjakan men ketok buaga. Ha itu ki takwa sing kaya ngopo nek ngono. Ora ana nilai takwa. Takwa ora ngono kuwi. Mula sing mulya ki ora sing kaya ngono ki ning sing takwa. Lah jenengan nek arep konsep urip dadi takwa piye? Monggo. Ora usah blereng karo keturunan. Marai ngopo? Ning pintera ngolah ngelola kahanan dadi lahan ibadah. Wah, nek wis ngono iki top e. Es niki sik terus sesuk. Muga-muga do diridani Allah, do diberkahi Allah, do dirahmati Allah, saged istiqomah le nyalengi ngamal saleh, nekake kabegjan donya akhirat. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.